kono. Kirim doa ning wong tua. Terus sepi wong arep baca kitab suci. Wis lawas kakak duwe ati cinta. Arep ngomong isi kakak duwe. Pesantren tempate wong nuntut ilmu ning Arafah ae kiai sing bengi kakangku tak tunggu-tunggu kian ketemu arep ngomong ora wani sekian wis terang priwen sih kakang demen mamai Rena kakang saya lahir batin kula nerima aja watir wong ganteng pasti setia kota Mekah tempat jemaah haji terus pripun ning Arafah tempate sembahyang odo harta benda kula ora tepikir rumah tangga bahagia kita woro Ratna Kuning dalem seneng bunga siklang kapadane kakang Jaya Lelana senajan nembe kepetuk kelawan Ratna Kuning pengen pisan kakang urip bebarengan karo Ratna Kuning. senajan Ratna Kuning uga pantun mong pisah kelawan sampean pengen tepung dari sawiji sampai tumekang tua saya Bisa senining Mama Irena Mas Rahadi Kang Sujai jam 12 kirim doa ning wong tua sepi wong arep baca kitab suci wis lawas tatang duwe rasa cinta sing bener arep ngomong isi kakang diwari sekian wis terang kanggo mimik aja carini aja kuatir rong ganteng pasti setia kota Mekah tempat jemaah